Inggih. Diuji menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lasirun, wonten dawuh. Mendonong mripatmu iki dong ora? Pangestunipun boten. Apa sing tak andhake karo patih mau ora mung kewajibaning patih. Ning kowe ya kudu duwe kewajiban menehi ngerti marang para kawula sing guru ngerti marang pernataning Loji Tengara. Kabeh entuk padha papan ning Loji Tengara. Aku ora mbatesi. Aku ora menehi pranatan sapa wae sing mapan ning Loji Tengara sing kepengin mapan ning kene kudu kapercayane iki, bahasane kudu iki ora. Ning kene iki tak wenehi kamardikan sapa wae sing kapercayane nadyan beda karo panjenengan ingsun. Nadyan kapercayane beda karo kabeh kawula sak Loji Tengara, tak keparangke mapan ning papan kene. Merga negaraku iki kapercayan sing di wengku dening hukum kuwi ana 5. Dadi aja tok bedak-bedake. Nek ana wong sing arep mlebu negara Loji Tengara rasa dadak tok takut iki kepercayaane apa. Ngono nek ora padha karo kowe tok kon lunga. Kuwi jenenge kowe ora apik, kowe ora becik. Engko ndak tak copot kelungguhmu dadi bupati. Oh iki wis tak kedhawuh. Mula kang sangka kuwi dina iki aku mung kepengin banget ora duwe niat apa-apa. Aku dadi ratu kuwi sirku mung kepengin mulyake para kawula, nentremke para kawula, gawe seneng para kawula, gawe mareming para kawula. Lho iki, lajeng kepareng paduka tak jaluk kawulaku tetep tentrem ya, Te. Kawulaku tetep rukun. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan nyawiji padha nyengkuyung adeking Prabu Belgeduelbeh. Nek aku ana klerune, aku ana minggoke dalan, kawula tak kepareng. Bilahing. Bilahing awikna mastu Purna Sidhem. Awikna mastu silat mriwang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung lamlo wis temases tantur lampahing Buddha jinantur tutur kadela tulat-tulat milat ing paradya pinasita upama praniskara karo diyung jaman purwa pinardi tameng lalata mangke teka pasraning gubita tan pun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Purwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Barwakaning kondhane ngarep runtuting basa dengeng kunanga musuh rasa yen narasaya karaos mula jari rohang rasa wani purhing diri rasa rumangsa ngemangsani lir jalma ilukaca jarwe wis nakup cancarita lo becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati amriksani paglaran Rigit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika nurbaka drating ngawasa Sariratri Hangidri Bawana Purwateking Deksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya siram gun kaya japating krembyah dadi padhanging kutu-kutu alang atoga buron wana myang Brandaya dadi branantan pawijalan padhang trawangan lari sanggang rawing asa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging harang-harang kira abang merengangah lamun kaiksi ayah dilato bumi saya dangu semono sang Hyang kados ngeblak kanan kiring abang ismo jenar kaperbawan dari sang Hyang Basanta tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemelan kendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene rasa ngupaya boga garap tegal sawai anglur selur tanglur berhenti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samanana pirembagan Samarawangi Sang Hyang saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening inggih papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrubut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene daton kemadani
kekunging projeng loji tengara nyodra munarin negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagat dhuwur kukus turta ado kuncarane turta kasus reng manca praja lah sinten to wau ing ngasta besaraning adil projeng loji tengara menika to warnane jejluk sanata Prabu bel kedhuel bleh ya sang Prabu tong-tong srot Notolan dronan kundang guna ing aguna tan kendhak gunaning jalma luhur dataran kulung kelandhap lan kasoring sesami yen to ginungya ora ing jajahan urgane keprabon sadalem mangke terna pedhode pinunggal kang kawicarita risa jung sanata paramus lenggah dampar ora mantra-mantra sipating ubatara yaya sang Hyang Bathara Kuwera dewaning kesugihan ing jawi andher blabar sangganing kang samya gantung pasisiran ingkang sampun kepareng lenggah menika warnane nendya mantri mengko parsaning praja arep kena patih Bayu Kenara manggaraken adipati nenggih sang adipati Lasirun dipun inggahaken derajatipun minangka dadi bupati krana kenya setya bekti kelawan sang nata Prabu Bel Kedhuel Beh ing jawi andher blebar sangganing kang samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kathah mara siba ing alunan lambludak gendera rontek umbul-umbul iki terhangen danu yayahi mondo mangsa labu paing megar pindha jamur barat mangsa rendheng tumbak ing rangap kaya jati ngarange mangsa ketiga obro busananing para wadyabala ingkang abrit kempal sami abrit yen tinandra kadya giri pawaka giraraning gunung pawaka geni kaya harga ingkang dawek kawalagar ingkang pedhak kempal sami seta yen tinandra kadya kuntul soben ler-leran ingkang ijo kempal sami ijo yen tinandra kadya tetanduran kang tasih gumadhung ingkang kuning kempal sami kuning yen tinandra kadya podhang binurean semantun ugi ingkang cemeng kempal sami langking yen tinandra kadya gagak munggo ing pasetran parandining mangke katingal tidhem jinem madaning pasewakan negari Ngloji Tengara nadyan gegodhongan tangung obah samirana datal wambah kabar somong swaraning pandhi gending gemblak kemasan tasih pareng nambut karti suwang-suwang pating sarengglong pating carengking imbal ganjel remandaraga wayan peksingko ing monyong pacak suci nora saru malah sari seneng jroning pasewakan parandene samangke sanata dereng kepareng miyos kepareng lenggah mandhaning dampar parandene mangke dereng kepareng medhar pangandikan dadi tambu-tambu sanggaring para wadyabala sedaya samya tumungkul ing kesma jerih kelawan wisesaning sang nata nalika semanten dupi kapiren tengara bendhe munya mangungkung kajena Brisanata samedhar pangandikan kumangun wijining pangandika sanata Prabu Bel Kedhuel Bleh ingkang dereng kababaring lisan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestumbara Patih Bayu Kenara sawise satata nggonmu ngadhep ning ngarsaning ingsun
ana ing negara Ngloji Tengara kene padha raja sapratamu pati. Diweji semban kula. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing abdipun Bayu Kenara. Namung parenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sanata Sinuhun Prabu Belgedwelbeh sesembahan kula diweji ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya te kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula sinuwun sembahan kula. Lan tatanan para wadyabala aja nganti ning padha saur manuk jeneng ingsun adya mbabarake wigatining pasewakan ana negara Ngloji Tengara kene apa to sababe dene aku nganakake pepanggihan mongko iki beda kelawan adat ingkang wis pendak-pendak aku nganakake pepanggihan ana ing Datulaya kuwi nek ora kleru dinane mesti Selasa Kliwon inggih nanging sabab apa dina iki aku nganti kelawan kowe kabeh supaya tinimbalan ana ing Datulaya kepareng paduka Gusti kula Sanata mengko aku bakal sak jarwa karo sira Patih Bayu Kenara ning aku tak mbagekke karo kabeh para nayaka ingkang padha lenggah ya te ngestaken dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Run lasirun. Zai. Wonten timbalan ing dawuh menapa diweji. Miji dhateng piswanipun ing abdipun Adipati Lasirun. Wah. Glelengmu ora jamak-jamak. Ya ming tak jaluk arep aku wis tak unggahke derajatmu minangka dadi adipati. Mriki. Ning aja lali karo kahanan sak nyatamu. Apa to sababe nganti kowe tak unggahke derajatmu? Merga aku mbiji karo wong ki ora kok perkara nggon bondo donya derajat pangkat ora. Ning aku mbiji karo kowe nggonmu setya bekti kalawan panjenenganing ingsun wiwit nalika aku bebodro negara Ngloji Tengara kowe nderekke karo aku melu uyung-uyung anyeng kuyung marang lenggahing Nalindra Prabu Belgedwelbeh. Mula gedhe lelabuhanmu tumrap aku terus kowe tak sengkake ngaluhur dadi adipati nadyan tekan dina iki isih tak golekke wewengkon utawa wilayah. Ning sing baku kowe wis tak sengkake ngaluhur dadi adipati. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat. Raharja sapraptamu Adipati Lasirun. Tansah pinanganing kawidadan. Liring sambi kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula Prabu Belgedwelbeh. Pisan meneh tak kandhani nek nganti ora tok gugu kowe tak lereni. Menapa kula nandhang kalepatan. Jenenge iki Prabu Bel ora nganggo M. Belgedwelbeh. Nek mbel kuwi tegese kowe maido karo aku. Sewu kalepatan diagung pangaksami sinuwun. Ya ora dadi apa. Prayogakno nggonmu lungguh ya. Lasirun. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Ya. Aku seneng karo kowe iki piyayine nyenengake ora tau gawe serik atiku mekaten sinuwun. Pate wonten dawuh timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kowe tak kanthi nyaket ana ing ngarsaning ingsun iki ana wigati kepareng kambabarana ing abdipun Bayu Kenara. Kula nedya ngangluraken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh. Rada nyaket kene engko ndak dina dungkap ngono bakal nampa pengendikaning ingsun niki ngestakaken dawuh diweji. Janjane aku ora rembug perkara pribadining Prabu Belgedwelbeh babar pisan ora. Lajeng menapa pribadi paduka rembag madaning pasewakan. Ngene ya, Te.
Nadyan ngibarate lagi sakyup ing payung parandene nggonku dadi nalindra ing negara Ngloji Tengara akeh sing padha ngundhangake entung negara Ngloji Tengara kuwi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata raharja niki apa ing ditandurana ing negara Ngloji Tengara bakal tuwuh ngrembaka wekasan habiyet poe dadi srana sandhang panganing para kawula mekaten diweji ya pancen kaya ngene iki negara sing tak karepake apa to sababe negaraku iki dadi negara sugih nadyan negara iki negara cilik ning kabeh para kawula ora kekurangan sandhang pangan kabeh para kawula ora kekurangan bab apa wae merga wis tak wenehi ya kuwi tata kaprajan utawa pernatan negara Ngloji Tengara. Sapa wae ingkang lenggah ana ing Ngloji Tengara, sapa wae sing mapan ana ing negara Ngloji Tengara, ndak jaluk supaya tansah seneng bombong marang wulu wetu negara ing Ngloji Tengara. Ngerti ora kowe artine? Kemareng Paduka ngene. Nglek negara Ngloji Tengara kuwi apik-apike tanahe ditanduri pari. Utawa Ngloji Tengara kuwi apik-apike tak lemahe ditanduri bangsa tetanduran kaya ta tela lan sak piturute. Mula kawula sak negara Ngloji Tengara kene iki aja nganti nyirik marang dedaharan utawa panganan sing metu saka wulu-wulutu Ngloji Tengara. Inggih, mekaten. Merga nek nganti para kawula iki padha ora seneng karo wulutu sing metu ana ing tanah Ngloji Tengara, terus mangane wae dadak tuku saka kono-kono tegese dhuwit mau ora kok bali marang negara Ngloji Tengara ning dhuwite kawula mau metu saka laladan negara Ngloji Tengara tegese nyugihke wong Jaban Rangkah nyenengke wong Jaban Rangkah mula gandeng kabeh padha manut marang pernataning praja negaraku dadi sugih ning ora kok aku diwenehi dhuwit saka negara manca ora ya merga saka para kawula nggone tansah manut bangun miturut kelawan pernatan negara Ngloji Tengara. Inggih sinuwun. Yen kawula Ngloji Tengara kene iki isane gawe tiwul, ya tiwul kuwi wajib dibanggake utawa gawe bombong atine. Dadi dedaharaning para kawula saben dina. Ngono. Yen kene iki wulu wetune isa entuk pari, ya pari kuwi sing dadi daharaning para kawula. Tegese upama tuku pari upama tuku tiwul dhuwite ora tekan Jaban Rangkah ning bali marang negara Ngloji Tengara baline dhuwite para kawula kuwi dienggo mbangun wewangunan sing dibutuhke dening para kawula papan-papan kanggo ngolah raga supaya kabeh padha bisa nandhang kesarasan papan-papan kanggo sak pejagong nggone padha ngrembug swijining bab papan-papan panembah papan-papan pasinaon kabeh mau saka dhuwiting para kawula sing ora metu saka jabaning rangkah negara Ngloji Tengara. Inggih. Mekaten sinuwun. Ha iya. Kawula Ngloji Tengara kene iki tak keparekake nganggo ageman sing pancen metu saka negara Ngloji Tengara. Tegese digawe saka negara Ngloji Tengara supaya diagem dening para kawula sak negara Ngloji Tengara. Aja bombong, aja bungah, aja seneng yen kowe nganggo sandangan saka Jaban Rangkah. Selagine sandangan saka Ngloji Tengara wae ora kalah karo sing saka Jaban Rangkah. Inggih. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika saestu sedaya dipun tindakaken dening para kawula. Lah, kanthi cara mengkono negarane bakal apik. Negarane bakal sugih. Negarane bakal tentrem. Merga padha ngrumangsani minangka jejer putra bumi, minangka jejer wong sing dilairake ana ing negara Ngloji Tengara, kene iki bumi wutah gedhiye para kawula sak negara Ngloji Tengara. Mula kudu bombong, kudu marem. Minangka dadi piyayi Ngloji Tengara, kudu seneng lan kudu bombong dahar sarta ngagem busana sing wulu wetu saka negara Ngloji Tengara. Inggih. Diuji menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lasirun wonten dawuh. Mendonong mripatmu iki dong ora? Pangestunipun boten. Apa sing tak andhake karo patih mau ora mung kewajibaning patih. Ning kowe ya kudu duwe kewajiban
menehi ngerti marang para kawula sing guru ngerti marang pernataning Loji Tengara. Kabeh entuk padha pampan ning Loji Tengara. Aku ora mbatesi. Aku ora menehi pranatan sapa wae sing mapan ning Loji Tengara sing kepengin mapan ning kene kudu kapercayane iki, bahasane kudu iki ora. Ning kene iki tak wenehi kamardikan sapa wae sing kapercayane nadyan beda karo panjenengan ingsun. Nadyan kapercayane beda karo kabeh kawula sak Loji Tengara tak keparangke mapan ning papan kene. Merga negaraku iki kapercayan sing di wengku dening hukum kuwi ana 5. Iki. Dadi aja tok bedak-bedake. Nek ana wong sing arep mlebu negara Loji Tengara rasa ndadak tok takut iki kepercayaane apa. Ngono ora padha karo kowe tok kon lunga. Kuwi jenenge kowe ora apik, kowe ora becik. Engko ndak tak copot kelungguhmu dadi bupati. Oh iki wis tak kedhau. Mula kang sangka kuwi dina iki aku mung kepengin banget ora duwe niat apa-apa. Aku dadi ratu ki sirku mung kepengin mulyake para kawula, nentremke para kawula, gawe seneng para kawula, gawe mareming para kawula. Lho iki, lajeng kepareng paduka tak jaluk kawulaku tetep tentrem ya, Te. Kawulaku tetep rukun. Tunggal cita rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan nyawiji padha nyengkuyung adeking Prabu Belgedwelbeh. Nek aku ana klerune, aku ana menggoke dalan, kawula tak keparengake ngelikke karo aku. Inggih. Mekaten Diwaji. Mula kang sangka kuwi dina samengko janjane aku nglumpukke kowe karo Adipati Lasirun ki jane mung arep tak kandhani perkara iki. Ben kowe ngerti, ben kowe iso nglakokke peperintahan minangka dadi tangan kiwa tengening Nalendra Prabu Belgedwelbeh. Aku percaya nadyan aku kuwi dadi ratu, ning aku ora iso mlaku dhewe. Kudu ana piyai-piyai sing mapan ana ing kiwa tengenku, ting tansah bantu karo aku supaya iso mujudake negara